Nyuwun lagu apa? Truk sing kepenak. Rasa sing werna-werna nyuwun rujak jeruk. Wah, cocok kuwi. Ha iya. Mosok piyai sepuh sing do rawuh kok dicaosi liwung. Ha ya wis mah bunek nang pikiran. Heeh. Ya. Diwalik menyura sik. Heeh. Wah, karo tengok-tengok nang ngisor papringan. Angine semilir kae karo nggawa radio ceklik pas rujak jeruk. Wah, kaya seger kae ya, Tru. Heeh. Tersedila ana bakul ronde liwat. Tur awak dhewe ra ndidit, ayo semeng-meng wae. Ngambu. Ha iya. Ayu ki meteng suarane mah saya apa ya, Tru? Ha iya. Bangkeane wis ra iso distageni ngono ketok le mlenduk gedhe banget. 6 sasi, 5 sasi. Oh iya. Wis arep cuti kuwi. Tesih dangu, Pak. Hah? Tesih dangu. Sing sehat awake. Sing jeneng wong meteng ki aja melek sewengi. Secepat-secepat. Secepatnya cuti. Sesuk nek wis rampung pandemi, rampung corona, aku payu ning jaba sewengi-sewengi wis mulai cuti. Oh. Nek sing jeneng wong meteng ki nek cuti kudu sesarimbit lanang wedok cuti kabeh. Lah sik bayan niku rak sik wedok to. Sing lanang ki nek ora cuti ndak dikira wong lanang ora setya. Nah sesuk kira sing lanang mau cuti dipolo ae. Kok meksa ora? Lah terus nasibe pripun nek kon prei kabeh? Ora apa-apa ya sementara prihatin ke anak. Heeh. Angge prihatin banget nek niku kok ya. Ayo kon nglukis sing lanang. Nglukis napa mboten saged nglukis? Nyungging wayang. Heeh. Oh, lah nyungging wayang we ora tau payu. Nyungging temboke tanggane. Rujak ya neno tan kandatan saja mugi dadi jampi. Wah, edan. Aku ayo wis saya tua nek nyuara cilik saya angil ya, Tru. Ah iya. Kon rasa nek tuwa napa? Sapa? Jenengan iku. 88 Aku wis rumangsa pikun. Pikun babagan napa? Kowe iki ngapa ae, Yuk? Lho lek pikun rak warna-warna. Heeh, piye? Kadang nyok lali koncone jenenge sapa. Ayo kuwi sing marai aku sok pikun. Aku le pikun ki le krasa ki kadang ana sing wis tak kei kok aku ngaku urung ngono kae piye. Urung tak kei kok aku ngaku wis ngono ki sok-sok kerep aku. Nek niku ketoke mboten mergo pikun. Mergane apa? Ngelali. Ayo kuwi mergo pikun. Kuwi jan gawan lair nek kaya ngono.
kita tiya jampi. Semakin pikun ki ya semakin semeleh ya, Gong. Ah iya. Kudune nggih. Heeh, karo nang keluarga ya semakin sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Aku wingi kowe tak esuk-esuk kok paduro bojomu. Ah sing salah ya bojoku. Ah mergane turu jajar kok ling ngorok kaya swara lemut. Tak tapuk cangkeme. Lah kok malah ditap. Tak kira nek kencokane saking tresnaku. Ngorok kok pok. Muring-muring. Rujak kinajar Jaro jaro neng layah lambah-lambah neng layah lambah-lambah neno kula Jawa lambah rawit ora suwe monggo jogeti terus ya aku sing tukang joget wis seneng kok monggo Nora suwe bapakne dole wis teko oh hai matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Heeh.